ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ashabi wa azwaji wa dhurriyyati wa ali baiti wa ila ma'alifi hadzal kitab wa hadratil walidain al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana hamdaya kana sta'ina suradul mustaqim suradul ladina anamta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musian wa tajawaz an sayyi'anhu wa tajawaz anhu wa laqihi bi rahmatika ridhaka wa qihi fitnatal qabri wa adabihi wa sakhilahu fi qabrihi wa jafil ardu an jambaihi wa laqihi bi rahmatikal amna an min azabik. Allahumma ja'allah hingkana lamun ono sopo mayit iku musinan wong kang gawe bagus nawi estri nge ingkanat muhsinatan fazid fi ihsaniha wa ingkanat musihatan ata jawas an sayyati an anha madan domire di dijelaskan domir muannas. Ingka nalamun ono sapa mayit iku muhsinan wong kang gawe bagus fazid mongko nambahi sapa tuan fi ihsani ing dalem kebagusane mayit. Wa ingka nalamun ono sapa mayit iku musian iku wong kang gawe ala fatajawas mongko ngapura sapa tuan anhu saking mayit. Walaqihi lan mu'aki sapa tuan hu ing mayit birahmatika ridhaka birahmatika kelawan rahmat sira ridhaka yo ridho sira ridho tuan waqihi ngeten nggih. Walaqihi lan mu'aki sapa tuan hu ing mayit birahmatika kelawan rahmat tuan nemu akhir ridho ka ing ridho tuan ridho kan itu maful kedua ini. Walaqtihi lan nemu akhir sopo tuan ing mayit birahmatika ridho ka ing ridho tuan birahmatika kelawan rahmat tuan. Ini buatan krono nopo namine nemok nopo krono ngamali yang mulbu suarku kan buat mereka ngamali mereka rahmati Allah. Waqihi lan mugi ngerksa sapa tuan hu ing mayyit fitnatal qabri ing fitnah kubur. Iku rupane fitnah kubur nggih kados pertanyaan malaikat mungkar nakir. Wa azabahu lan siksa kubur wafsah lan mungkin jembarake sapa tuan lahu marang mayit fi qabrihi ing dalem kuburane mayit wajafilan mungkin benggang sapa tuan al ardo ing bumi anjam bayi saking lambung lorone mayit walaqihi lan mungkin nemuake sapa tuan hu ing mayit birahmatika kelawan rahmat Tuhan nemuake al amna ing aman min azabika saking siksa Tuhan hatta tab'atsahu singgo nangekake sapa Tuhan ing mayit ila jannatika marang swarga Tuhan ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Luweh ulas-ulase piro-piro wong kang welas. Pun titik ini hitungane nggih. Hadza utawi ki addu'a ya kurbane mulai niku napa namine
Allahumma inna fulana ibna fa. Nggih. Oh, sing dhuwur iki. Oh, niku mulai Allahumma hadza abduka wa ibnu abdika kharaja min rahid dunya niku. Donga sing dikumpulake Imam Syafi'i saka beberapa hadis. Hadza utawi iki addu'a. Addu'a. Alladhi iltaqahu asy-Syafi'i min majmu'i hadhil ahadits ni. Iku nasu syafi'i, iku penjelasannya Imam Asy-Syafi'i. Fi mukhtasaril muzani, ing dalam kitab mukhtasari Imam Al-Muzani. Rahimahuma mukum-mukum melasihuma ing Asy-Syafi'i al-lan al-muzani. Subhallahu ta'ala gusti Allah ta'ala. Qala dawu sapa ashabuna ashab kita. Ashabu Syafi'i. Fa in kana mungkalamun ana sapa al-mayyitu mayyit iku tiflan bocah. Nah niki menawi mayit niku bocah. Niku sing didongakno niku wong tuane. Mboten apa? Mboten bocahe niku. Da'a mongko ndongaake sapa musolli li abawaihi marang bapak ibu e musolli. Tiflan. Da'a mongko ndongaake sapa musolli li abawaihi marang bapak ibu e tiflan. Faqala mongko ngucap sapa musolli, Allahumma ja'alhu lahuma faraton wa ja'alhu lahuma salafan wa ja'alhu lahuma dhukhran wa saqil bihi mawazinahuma wa afrigh sabra ala qulubihima wa la taftinhuma ba'dahu wa la tahrimhuma ajrahu. Niki jarang-jarang sing apal. Mergo nyolati jenazah itu arang-arang. Kula nanti ngoten niku ditunae buka-buka dhisik berarti disiken dulu nyolati jenazah. Iki tani pecen bocah ini, ngerti ini buka-buka di sini. Ini apa yang berapa? Allah madha Allah ija'alhu mugindah dosaki sopa tuanhu ing tiflan. Lahuma marang abawahi faroton ingkang disi'i. Kenging, ngerti di mana ini ngerti kenging. Faroton ingkang dadi jujukan. Ngerti jujukan ini? Ya, kaya. Jujuk nang omahe kok. Al-farad ngene iki lho wacanan. Al-farad fi sihak. Qauluhu afaratan fi sihak al-farad bi tahrik. Kelawan diwaca harakat ra'i barang niku faraton ngoten. Mboten farton faraton. Alladzi yataqaddamul waridatu. Ya ku teko al-waris apa al-warida ayat takut daman disi sapa alladzi al-warida datang iki wong kang teko dadi alladzi ya taqaddama al-warida ta fayuhayyau lahum al-arsana fayuhayyiu lahum al-arsana bocah ini terus nyiapno dateng napa bapak-bapak ini al-arsana. Zaman arsan ini kok tali, tali. Wadila apiro-piro timbo. Nah, lajeng terus diubeng nono gane telogo, diubeng nono telogo. Lajeng diombeni, ngaten. Wadis mana faroton itu disi'i. Nah, kata setengah hadis, ana farotukum alal haudi, ngaten. Lah wa min hukila litifli almayyit Allahumma ij'alhu lahu faratan ay ajran yataqaddamuna hatta naridu alaihi yaiku ganjaran sing napa kita napa yataqaddamuna disi'i ing kita apa ajran ing kita dadi ganjarane teko dhisik hatta naridu alaihi sing teko sapa kita alaihi. Ini faroton ini ngoten. Dadi ganjarane wis teko nang mriko. Utowo yang jadi jujukan. Wong tuane njujuk nang gone
anak alite sing wis pun pecah niku wae. Dadi Allah Gusti njenengan dadosaken bocah alit sing pecah niki kangge tiyang sepah kalene niki teng mriku dadi jujukan. Wong tuane teko rono jujuk lho ketemu kali anake sing alit sing mun napa pecah niku. Waja'alulan dadosake sapa tuan ing faraton hu ing tiflan lahuma marang abawahi salafan ingkang disi'i. Salafan ingkang disi'i. Waja'alulan dadosake sapa tuan hu ing tiflan lahuma marang abawahi dhukhran ingkang dadi simpenan. Jadi celengan ini cerong jowo simpenan wasakilan mugi ngabotake sapa tuan bihi kelawan utawa sebab tiflan mawazina huma ing pira-pira timbangan ngamali abawaihi. Timbangan ngamali dhukhran ingkang dadi simpenan. Wasakil lan ngabotake sapa tuan bihi sebab tiflan mawazina uma ing pira-pira timbangan ngamale abawahi. Wa afrigh lan mugi ngesokake sapa tuan as-sabra ing sabar ala kulubihima ing atase pira-pira atine abawahi. Wala taftinna lan ampun mitnah sapa tuan huma ing abawahi ba'dahu ing dalem sakwuse mati netiflan. Wala takhrim humalan ampun ngaling-ngalingi sapa tuan huma ing abawahi ajrahu ing ganjarane musibahe tiflan. Gambaran musibah ganjaran musibah tiflan kenging ganjaran salat nyolati tiflan ngoten kenging kados teng dhuwur niku. Wala takhrimna ajrohu niku wala takhrimna ajrohu niku ampun ngantos ngali-ngali ganjarane salat njenengan trimo. Hadza utawi iki addu'a iku lafdhu malafati perkara dakaru kang nutur ing masuk Abu Abdullah Az-Zubairi no Zubairi nggih Az-Zubairi min ashabina saking ashab kita fi kitabih ing dalam kitabe Abdullah Az-Zubairi Abu Abdullah Az-Zubairi Al-Kafi ya rupane kitab Al-Kafi. Wa qala hulan ngedikakehu ing addu'a sobal bakun piro-piro sekerine ulama bimaknahu kelawan maknani hadha sepada maknani hadha wa nahwilan sepadani hadha. Qalu ngucap sopo al-bakun wa yakululan ngucap sopo al-musalli ma'ahu sartani hadha du'a ngucap Allahumma gfir li hayyina wa mayyitina ila akhirihi. Kata selanjutnya Allahumma gfir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ghaibina wa kabisogirina. Qala dawu sapa Zubairi fa in kanat mongkolamun ono apa janazah iku imra'atan wong wadon. Qala mongko ngucap sapa musalli Allahumma hadihi amatuka. Maksudnya Allahumma du Allah hadi utawi iki apa janazah wadon mayit wadon iku amatuka iku amat tuan hamba tuan. Sumayan suku mongko nuli menyusun ini ngatur sapa musalli utawa merangkai geng sapa musalli al kalama ing kalam ya disuwekno lah mongke. Ya Allah ma'ala tahrimna ajruha barang ngoten niku tapi dhamire dikentos nggih. Allah maghfir laha warhamha wa'fu anha niku maksude ingka fa ingkanat imro'atan. Wallahu ta'ala Allah iku alamul wa pirsa. Wa amma takbiratu anapun utawi takbir ar-rabi'atu kang kaping 4. Wala yajibu mongko ora wajib ba'daha ing dalem sause takbir ar-rabi'ah apa zikrun apa zikir mboten wajib zikir mboten bil ittifaqi kelawan sepakati ulama walakin yustahabbu tetapi nitin sunatake apa ayyakula yen to ngucap sapa musalli
ma ing barang naso kang jelasake alai ing atase masuk Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Rahimah muga-muga melasi ing Asy-Syafi'i sapa Allah Gusti Allah. Fi kitabil Buwaiti ing dalam kitab Imam Al-Buwaiti. Ola dawuh sapa Asy-Syafi'i. Yaqulu ngucap sapa musalli fir rabi'ati ing dalam takbir kang kaping 4, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Dados ngeten nggih. Takbir yang keempat niku mboten wajib sak badane maca napa-napa mboten. Dadi mamane pun takbir Allahu Akbar. Mboten niku nggih sak tah meneng sedilu nggih. Qodratan nafusin kadar terus. Mboten niku salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalam tambahi wa barakatuh niku nggih sunah lho. Mbami mboten mboten napa-napa sah. Assalamualaikum warahmatullahi ngoten niku sah. Tapi tambahi wabarakatuh niku luwih utama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dados mantun takbir keempat niku mboten wonten zikir. Nah, bil ittifaq. Tapi ngoten disunatno bagi musolli ngucapake napa sing diterangno Imam Syafi'i nok nggone kitab Al-Buwaiti. Yaiku Imam Syafi'i ngendikake musolli sak badane takbir kang kaping 4 ngucapake Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Ngeten iki kaya lho fa salatan nggih. Fa salatan bareng ngeten nggih. Nggih. Qala dawu sapa Abu Ali Ibnu Abi Hurairah min ashabina. Kana ana sebal mutaqaddimun, pira-pira ulama kang dhisik iku yaquluna padha ngucap sapa mutaqaddimun fir rabi'ati ing dalam takbir kang kaping 4. Ngucap Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ing donga Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana du pangeran ingsun kita. Atina mugi paring sapa tuana ing kita fid dunya ing dalam dunya hasanatan ing kebagusan. Fil akhirati lan dalam akhirat hasanatan ing kebagusan. Wa qina lan mugi ngreksa sapa tuana ing kita azaban nari ing siksa neraka. Qala dawu sapa Abu Ali bin Abi Hurairah. Walaisa lan ora ana apa zalika mengkono-mengkono Rabbana atina fid dunya hasanah iku bimahqiyin iku diceritake Anis Syafi'i saking Imam Asy-Syafi'i. Tapi Abu Ali ngendikake, Abu Ali bin Abi Hurairah, nek donga Rabbana atina fid dunya hasanah teng napa takbir kang keempat niku niku mboten diceritake sangka Imam Syafi'i mboten nggih. Tapi niku pendapat napa namine ingkang apa dilakukan oleh mutaqaddimun ulama-ulama kang biyen-biyen niku. Fa in fa'alahu mukallamun agawe sapa musolli ing donga utawa ing zalik nggih kene. Ing Rabbana atina ing napa namine yaquluna fi rabbih Rabbana atina fid dunya hasanah. Kana mongko ana apa fi'lu nglakoni agawe iku hasanan bagus. Nah seandainya musolli niku sak badane rakaat keempat niku ndonga Rabbana atina fid dunya hasanah niku sae-sae mawon. Ngoten lho nggih, artine mboten bid'ah. Nggih bid'ah bid'ah hasanah. Qultu ngucap sapa ingsun. Yakfi cukup fi husni ing dalam baguse doa. Ingsun-ingsun apa? Imam Nawawi. Fi husni ing dalam baguse doa, apa sing cukup apa madungo? Qaddamnahu kang disiake sapa ingsun ing mafi hadisi Anasin ing dalam hadisi Anas fi bab doa il karbi ing dalam bab donga napa namine susah. Wallahu ta'ala Allah iku alamul luwe pirsa. Kultu ngucap sapa ingsun. Wa yuhtajulan digawe hujjah lid doa marang doa fir rabi'ati ing dalam takbir kang kaping 4. Apa bima hadis. Nah, terus Imam Nawawi
digawe hujah, digawe argumentasi. Donga ing dalem sawise takbir kang keempat yaiku hadis sing tak riwayatno nanggone Sunan Al-Kabir. Apa bima hadis rawainau kang riwayatake sapa ing Sunan ing Mafi Sunanil Kabir ing dalem kitab As-Sunan Al-Kabir lil Baihaqi kedua Imam Al-Baihaqi. An Abdillah ibni Abi Aufa saking Abdillah bin Abi Aufa radhiyallahu anhuma annahu sa'atmi Abdullah bin Abi Aufa iku kabbaro takbir sapa Abdullah bin Abi Aufa ala janazati abihi ala janazati ibnatin ing atase janazahe anak wadon lahu kang kedue Abdillah bin Abi Aufa. Jadi disolati piyambak arba takbiratin kelawan papat biro-biro takbir. Faqoma mongko ngutung faqoma mongko ngadeg sapa Abdullah bin Abi Aufa ba'da rabi'ati ing dalem sause takbir kang kaping papat. Kaqadrima kaya kira-kirane ngadeg baina takbirata ini ing dalem antara takbir loro. Lah ngadeke niku kaya antaraning takbir loro suwene. Ngoten. Yastaghfiru nyuwunake ngapura sapa Abdillah bin Abi Aufa laha marang ibnah anak putrine niku ibnatin lahu wa yad'ulan donga sapa Abdullah bin Abi Aufa summa qala mongko nuli ngendika sapa Abdillah bin Abi Aufa kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yasnau agawi sapa kain nabi hakada iling-iling kaya mengkene faqoma ba'da rabi'ah ka qadri ma baina takbirat takbiraten yastaghfiru laha. Berarti nggih kain nabi ningal riwayati Abdullah bin Abi apa kain nabi nggih nggih ngoten iki takbir keempat nggih donga nggih donga. Wa fi riwayatin lan idam siji riwayat kabbara takbir sapa Abdullah bin Abi Aufa arbaan kelawan ping papat. Fa makasa mongko meneng sapa Abdullah bin Abi Aufa saatan ing dalem mangsa hatta dunanna berarti mboten langsung uluk salam mboten hatta dunanna sing nyono sapa kita ni ana usak temene Abdullah bin Abi Aufa iku sayukab biru bakal takbir sapa Abdullah bin Abi Aufa khomsan ingkang kaping 5 ingkang 5 sehingga sampai kita-kita sing melu makmum niku wah bapak Abdullah bin Abi Aufa iku takbir mana iki ngoten lho duwe penyono sampai ngoten saking suwene. Nah summa sallama mongko nuli uluk salam sapa Abdullah bin Abi Aufa an yaminihi saking arah tengene Abu Abdillah bin Abi Aufa wa an shimali saking arah kiwane Abdullah bin Abi Aufa. Falamman sorofa mongko nalikani bubar sopo Abdullah bin Abi Aufa kulna mongko ngucap sopo kita lahu marang Abdullah bin Abi Aufa takon kulna niku ma iku apa hadza utawi iki makasa niku lho yam kusu niku makasa saatan. Nah, sampeyan wau kok meneng. Napa sih kok ono menenge barang niku? Pakola mongko nuli ngendika sapa Abdullah bin Abi Aufa, "Inni satune ingsun iku la azidu ora nambahi sapa ingsun kum ing sira kabeh, ora nambahi alama ing atase barang raaitu kang nyali sapa ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam." Yasna'u agawe sapa kanjeng Nabi au hakadha utawa kaya mungkin-mungkin makasa sona'a agawi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa al-hakimu Imam Hakim Abu Abdillah yo Abu Abdillah jenenge napa alam kunyae al-Hakim niku Abu Abdillah titik loro ngendikane ngene Imam al-Hakim hadza utawi iki hadis iku hadisun hadis sahihun kang sahih
Faslun utawi kiku fasal siji. Fa idza fa wa idza faragha nalikane wis rampung sapa musolli. Minat takbirati saking pira-pira takbir. Wa azkari halan pira-pira zikire takbirat. Salama mongko uluk salam sapa musolli taslimata ini kelawan salam loro. Kasa iri sholawati kaya sekeline pira-pira salat. Ya salame kaya kaya salat ngoten niku. Ah cuma teng mriki napa namine yusannuhuna ziyadatu wa barakatuhu. Disunatno nang kene salat jenazah niki nambahi wa barakatuh. Sunat nggih. Mboten napa? Mboten wajib mboten. Ali mamane kok mboten mboten napa-napa, mboten pun dipersoalkan pun. Wala yaqtasiru ala taslimatin wahidatin. Orang-orang ngeringkes salam sampai sepisan tau boten. Ya ja'aluha tilqa awajihi. Ndadekno sapa wong ing taslimah tilqa awaji nok ngarepe mayit. Lima krono hadis zakarna ukas nutur sapa ingsun ing mamin hadis Abdullah ibni Abi Aufa. Wis titik niku. Wa hukmus salami utawi hukume salam. Iku alama iku ngatasi barang. Lah karena ukas nutur sapa ingsun ing ma fit taslimi ing dalam salam. Bisa iri sholawati ing dalam sekene pira-pira salat. Hadza utawi ki hukmus salam wa ya hukmu wa ya hadza. Iku al madzhab madzhab as-sahih kang sahih al mukhtar kang dipilih. Walanalan iku kedua kita fihi ing dalam hukmus salam guna ing dalam kini fasal khilafun utawi khilaf dhaifun kang dhaif. Ha cuma nggih teng mriki nggih hukume salam teng ngene salat jenazah niki nggih wonten khilaf sing dhaif ngoten wonten khilaf sing dhaif tapi nek sing dhuwur niku wau wa hukmus salam ala madzakarna fi taslim fi sairi shalawat. Nah, ya hukume salam ya kaya to ngene. Ngene napa namine sekerine salat-salat niku. Ya kudu dilafatno barang ngoten tasdite direksa, ngoten ya. Nah, salam pertama niku sing rukun, salam kedua sing ini memang kasa iris selawat. Nah, cuma ning ngene syara'i wala yaqtasiru bit taslimat ta'ala taslimatin wahidatin. Ngoten lho. Orang ringkes salam pisan tok harus mari ngono di napa namine ya sa'alwa tilqa salam niku didadekno nang ngene ngarepe wajahe napa wajahe mayit oh didadekno ngarepe mayit kanthi noleh berarti dadi ngene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mboten tok kanthi noleh-noleh mboten mboten lha nek nek napa namine hukmus salam alama zakarnahu ya kaya nang ngene salam sekerine napa salat-salat niku kate noleh nengen noleh ngiwa niku nggih lah wonten khilaf ngoten lho ah khilafe niku dhaif ah lajeng terus Imam Nawawi taraktu ninggal sapa ingsun maksude ora nyebut ora nutur ora jelasno taraktu ninggal sapa ingsun ing khilaf li adamil hajati krana ora anane hajat ilahi marang khilaf fi hadzal kitab ing dalem iki kitab. On. Ya. Walau ja'a lamun teko sapa masbukun, makmum masbuk. Nah, ini masih salat jenazah nggih wonten makmum apa? Masbuk. Jadi imam wis takbir kedua, lho dadanan makmum ki nembe teko. Paham ya? Ya ngoten lak jenenge ya, kari to. Kari napa? Takbir siji. Nggih, paham nggih? Walau ja'a lamun teko sapa masbukun makmum masbuk. Fa adraka mongko menangi sapa masbuk al imama ing imam fi ba'di sholati ing dalam sebagian salat. Akhrama. Nah, carane terus pundi? Akhrama mongko takbiratul ihram
sapa masbuk ma'ahu sartane imam fil hali ing dalem saknalika. Dadi umpamane imam wis takbir pertama, takbir kedua, makmume jek nembe teko. Nah, begitu teko ya langsung takbir mawon. Takbiratul ihram. Nggih. Wa qara'a lan maca sapa masbuk al-Fatihah ta ing Fatihah. Tapi imame karena sabadane takbir kedua maca maca napa? Maca napa? Selawat. Maca selawat. Summa ma mongko nuli maca bacaan ba'dah ing dalem sawise Fatihah. Kok takbir maneh? Ya berarti makmum masbuk takbir kedua nisbati imam takbir ke tiga. Ngoten contoh-contoh kula niki ya. Lah banjur terus maca mari Fatihah engko takbir keduae maca napa? Maca selawat. Imame maca Allahumma filahu warhamhu wong sak wong pun napa rekak wong takbir ke tiga. Lah ngoten nah. Nggih. Ala tartibi nafsihi ing atase urute awak dhewe ne masbuk. Aja urute sinten? Imam. Ngoten maksude niku. Nggih. Dadi ala tartibi nafsihi ing atase urute awak dhewe ne masbuk. Wala yuafikulan ora kena nyocoki sapa masbuk al imama ing imam. Bima ing dalem perkara yakra'u kang maca sapa imam ing ma. Ora ora kena nyocoki karo bacaane imam. Wong takbire siji. Ngoten lho. Nisbate imam takbir kedua makmume ki takbir pertama wong kari. Ngoten. La fa in kabbara mongko lamun takbir sapa masbuk summa kabbara mongko nuli takbir sebal imamu imam at-takbiro taklawan takbir al-ukhra kang weneh qabla ayatamakkana ing dalem sadurunge ento kongang mungkin sebal makmumu makmum minaz zikri saking zikir ya sakoto mongko gugur apa zikir anu saking masbuk. Lah sakniki ngeten nek umpamane masbuk niki takbir banjur imam niki takbir nok nggone terusane takbir liya. Sementara makmum masbuk niki maca zikire dereng mari. Lah terus napa dipedhet mawon? Nututi takbir melu takbire imam. Paham nggih? Dadi umpamane donga, ya. Imam dungane ndek umpamane, Allahumma fillahu warhamhu wa'afi wa'fu'anhu. Makmume karepe apa? Donga dawa kali tambah wa akrim nuzula wasik madkhalahu durung mari dadanan imam wis takbir ya melu mawon takbir nggih paham ya atus dipedhot mawon donga sing dawa niku melu takbire sinten imam ana ya kaya nek imam masbuk teko wis nek tengah-tengah Fatihah imam maca Fatihah ke tengah-tengah imam wis rukuk tututi mawon rukuk. Lho, Fatihah lah durung mari mboten napa-napa. Ditanggung kalih imam. Mboten. Nggih. Kama taskutu kaya oleh gugur apa al-qira'atu maca anil masbuki saking makmum masbuk fi sa'iri shalawati dalam sekali pira-pira salat lho ni. Kaya dene qira'an niku gugur nggone salat-salat niku pamane nggih. Wonten makmum teko. Nggih, teko. Makmum masbuk kari. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin, Ar-Rahmanirrahim. Dadanan imam wis rukuk, tututi mawon rukuk. Nah, justru gak melu rukuk, imam wis baru tangi sanggo rukuk. Ini dados sih dados, tapi mungkin lambai si siji. Ngoten. Tapi wong terkadang akeh gak ngerti. Wis imam wis ngadeg ditututi apa? Ruko, imam wis ngadeg saka ruko, ruko. Ya rekaat niku mulga, mboten nganggur, mboten anu. Nah, engko nek mantun salam, salam imam yo nambah
siji mestine ngoten. Mergo niku mboten di diitung sak rakaat. Oh, gak mergo gak menangi rukuke imam. La wa idza sallama nalikane uluk salam sopal imamu imam. Lah ngene wis imam uluk salam. Yo berarti kan nek contoh kula wau kan takbire makmum kirang pinten? Tunggal terus no. Yo kaya wong salat ngoten niku. Nggih. Nanti mboten salat jenazah kali. Nanti. Nggih ngeten iki praktekke. Salat jenazah kari nanti mboten nggih. Nah, nek kari ngeten iki terus kak kari terus malah wis gak melu lho mboten ngoten. Didelok mawon kari takbire pinten ngoten. Yo nek wis imam salat diterusno dhewe. Nah, wa idza sallama kal usal subha imamu wa qad baqiya lan teman-teman isih tetep isih sisa alal masbuki atas masbuk fil janazati ing dalam salat jenazah apa ba'du takbirati sebagiane pira-pira takbir. Nah ini contoh kula wau nggih kurang siji takbire wong imam wis suluk salam lho makmume wau kari siji berarti kan kari siji aja melu luk salam ngoten ditambahi takbir setunggal malih ya semangke nih kari takbir loro ya ditambahi loro ngoten lho nggih nggih lazimah mongko wajib ing masbuk apa ayatia nekani sapa masbuk biha kelawan ba'dit takbirat. Mongko wajib nekani ba'dit takbirat sing sisae dene sisae niku wau ma'a azkari hasartane pira-pira zikire ba'dit takbirat ala tartibi ing atase tartib. Lha ya sak dikire sisan, aja takbir tok ngoten. Umpamane imam uluk salam takbir kurang siji, Allahu Akbar. Lah ini melu penjelasan Imam Syafi'i wa Allahumma la takhrimna ajruhu wa la taftinna ba'dahu terus uluk salam dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngoten. Niku salat jenazah kah? Kari ngoten. Nih, hadza utawi iki lazimahu wa ya hadza iku al madzhabu madzhab as-sahih kang sahih al masyhur kang masyhur indana ing dalem mungguh kita walanalan iku ketuwi kita qaulun taqal dhaifun kang dhaif. Nah ono qaul dhaif apa rupane ana usak temene masbuk iku yakti nekani sapa masbuk bit takbirat iklan pira-pira takbir al baqiyati pira-pira kang sisa mutawaliyatin kali nuli-nuli ono pendapat ya wis takbir ngono ae mari Allahu Akbar wis kadek zikir Allahu Akbar Allahu Akbar assalamualaikum ngoten bi ghairi zikrin lawan tanpa zikir tapi ngoten niku pendapat dhaif yes saged paham nggih wallahu ta'ala iku alamul wirsa. Babu ma utawi kiku bab mertelake perkara yakulu kang ucap ing mas wal masyi wong kang lumaku mal janazah disartane janazah nek tiyang mriki nggotong janazah mlaku mbek maca napa tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah ngoten nggih. Nah ini penjelasan teng mriki mboten mawi maca napa-napa wis ditutno ngoten mawon. Tapi wonge mbek tafakur mbek angen-angen ya Allah arep digonang kuburan lho ngoten lho ya Allah arep dipendem wae ngoten angen-angen ngoten. Nah niku ngoten yustahabbu disunatake lahu kedue almasyi apa yakuna yang to ono sebal masyi iku mustaghilan wong kang ketungkul bizikrillahi kelawan eling marang Allah taala wal fikri lan mikir-mikir fima ing dalem perkara yalqahu kang tetemu ing masofa al mayyitu mayyit mikir apa sing ditemoni mayit ya Allah digotong ngoten umpamane weruh digotong zikir ya Allah angen-angen zikir angen-angen ya di sawang pendosoe digotong ya sesuk aku ya digotong ngono lha ngoten lho nggih aku ya bakal digotong. Ngoten. Wa malan barang yakunu kang ana apa ma iku masirahu nggon baline mayit.
Ya Allah Gusti, arepe teko nang kuburan pendem ijenan, mari ditinggal karo kanca-kancae wong sing ngiring. Wa hasilu malan hasile perkara kana kang ana sapa mayit iku fihi dalem mah. Ya. Ya. Ya hasilu man iku ya. Ya apa sing nggone engko ana pitakone malaikat mungkar nakir. Nggone kuburan. Nggone jero ne kuburan. Wa anna hadza sak temne iki hasilu makana iku akhirat dunia, iku akhirat dunia. Dipendem wis metu saka dunia, akhir saka dunia. Wa masiru ahliyalan nggon baline ahline dunia. Ya iku nek kuburan diuruki. Wal yahzar lan becik wedya. Sapa man? Wal yahzar wal tahzar. Ya. Wal yahzar lan becik wedya sapa man? Sapa almasyi nggih, wong kang mlaku nggih. Wal yahzar lan becik wedya sapa almasyi kulal hadari kelawan sempurnane wedi. Minal hadasi saking omong-omongan, saking ngobrol. Bima klan barang la faida ta kang ora faida iku wujud fi dalem mah. Ngoten ta tiang-tiang biasa. Eh? Jare wedi yo kelawan sempurnane wedi. Ngobrol kelawan perkara sing ora ana faedahe. Mun tak siap ngakak-ngakak guyu-guyu. Iya, tarat-tarat ni. Karena semalam kan dingklu, ya Allah, besok bakal mati kaya mayit. Ngoten, budal kan ngiring jenazah, barek ngobrol, ngoten, omong-omongan, jagongan. Ngoten tak fakir, ngoten, ngoten. Fa inna hadza mongko sak temniki al-masyu ma'al janazah, melaku sartane jenazah. Iku waktu fikrin, waktu mikir-mikir, wa zikrin lan zikir. Niku waktune berfikir lan zikir, waktu tafakur lan zikir niku. Ya kebuhu Allah fi indal hadza opal ghaflatu lali. Yakbuhu wa yakbahu. Yakbuhu nggih. Yakbuhu Allah. Fihi ing dalam hadal waktu opo al ghaflatu lali wal laghu lan dolanan wal istighal lan ketungkul bil hadis kelawan omong-omongan jagongan caturan ngobrol al farihi kang nganggur al farih niku sing mboten-mboten faedahe fa innal kalama krana sakmene kalam bima kelawan barang la faidata kang ora ana faedah iku maujud fi indal ma iku manhiyun iku dicegah apa anhu saking kalam fi jamiil ahwali indal sekabehane pira-pira tingkah dalam situasi apapun ngomong la faidata fihi niku manhiyun anhu paham ya dalam keadaan apapun nggih ngomong sing mboten wonten faedah ini kuman hiyun anu apa maneh nalikane napa mlaku ngiring jenazah nggih kullu kalami ibni adama napa namine alaihi kabeh ngomongane Ibnu Adam itu balik elek nang gone Ibnu Adam. Ngoten. Lalahu ora ana ganjarane. Illa, lho ngoten. Illa kejaba zikir, amar ma'ruf nahi mungkar. Lho ngoten niku sing ana ganjarane. Lah ngomong senajan mboten wonten ngrasani, mboten wonten sembarang. Iku ora oleh ganjaran ngomong niku mubah. Nggih to? Ngobrol ngalur ngidul loro wis gak bahas wong blas mun yo gak nglarani atine wong yo gak ngrasani wong niku mboten nangsal ganjaran wong napa wong ngomong niku mubah ya hukume niku lho artine ngomong nih mboten wonten unsur dosa nggih yo ora oleh ganjaran wong mubah
Fa kaifa mongko kaya apa fi hadzal hali ing dalem iki tingkah al masyum al janazah. Bagaimana pada saat melaku ngiring jenazah terus ngomong ora ana faedah, ya tambah kok oleh. Ngoten lho. Wong dalam situasi apapun sing normal ngoten iki. Sing ora ngiring jenazah iku ngomong la faedata mawon nggih manhiyun andu dicegah. Ha niki lak kelbu kene hadis napa namine min husni islami mar'i min husni islamil mar'i tarkuhu malayani, ini termasuk setengah saking bagusnya islami wong ya ninggalno perkara sing ora ana faedah. Ngomong gak ana faedah ya meneng. Pamane kecapan wis gak ana faedah ya ora usah kecapan. Puluhan sing ora ana faedah ya ora usah dipuluk. Nah wis 30-an warek ya wis dilereni ngoten mawon. Ngombe orang cecepan wis mari ya wis dilereni ngene nek berarti puluhan sak terusnya itu orang no faedah. Nih, walam lan ngerti sapa sir anas sawaba sak temne kang bener wal muhtaro sak temne kaul kang bener wal muhtaro lan kaul kang dipilih wa malan barang kana kang ono alai ing ngatasi masa salaf ulama salaf radhiyallahu anhum kaul kang bener kang dipilih yang dilakukan oleh para ulama salaf iku as-sukutu meneng fi halis sayri ing dalem tingkah melaku ma'al janazati sartani janazah fala yurfa'u mongkora dibanterake apa sautun suara bikiraatin kelawan maca maca Quran wala zikrin lan ora zikir lho wala ghairi dalik lan ora liyane kira ala zikir jadi la ilaha illallah la ilaha illallah ngoten niki as-sawab al mukhtar wa ma alaihi as salaf sing dilakoni ulama-ulama biyen ngiring jenazah aku mek dingkluen mek mikir gak urungane aku digotong gak urungane aku apa dilebokno nang kuburan ijenan gak urungane aku apa niku mikir-mikir sing kaya ngono terus ding dadi pertanyaan aku duwe sangu apa ya? Lah ngono tadi. Aku duwe sangu apa ngoten. Akhirnya kan pada ujungnya kan nang mriku. Lho, aku duwe sangu apa? Nek wis digotong kaya ngene iki. Ngoten. Wal hikmatu utawi hikmahe fi indal sukut iku zahiratan jelas. Hikmahe jelas niku. Wa ya utawi hikmah iku annahu sak temene as-sukut iku askanu luweh ngantengake li khatirihi marang atine man utawa marang krenteke man iku askanu luweh ngantengake li khatirihi marang krenteke utawa atine man wa ajmaulan luweh ngumpulake li fikrihi marang pikirane man bima indal barang ya ta'ala kukang berhubungan apa mabil janazah di kelawan janazah bapak peneng niku akan lebih konsentrasi wis ngoten mawon askanu wa ajma'u niku lebih konsentrasi pada nonggone luweh ngantengno ati lan luweh konsentrasi nonggone pikirane indal apa sing ana hubungane karo janazah lho digotong mari ngono kok di lebok no kuburan diuruki takoni malaikat mungkar nakir ditinggal keluargae kabeh ijenan lho kan ngono pikiran lha terus apa sangu ku apa kan mari ngene-ngene zaman wala yang bagi Allah na fa yang bagi Allah na fa seharusnya kita tidak harus seneng-seneng illa biziyadati ilmin nafi'in wa amalin sholihin coba kelawan nambah ilmu manfaat lah ngamal sholih fa inna umma yashabani fi qabrina mereka ini kalau yang ngancani kalau jenang kuburan haithu yatahallafu minna haithu yatahallafu alaina ahluna wa astiqauna mesti kira-kira ditinggal karo kenapa? Koncone, keluargae mas kabeh pun tinggal mulih hari jenang wa utawi askanu wa ajma'u iku al-matlubu kang dituntut kang disupri fi hadzal hali ing dalem iki keadaan
melaku ngiring jenazah. Fa hadza mongko utawi apa namine sukut wa ya hadza iqal haqu qaul kang bener. Wala yaqtarolan aja kebujuk sapa sira bi kasrati man lawan akeh-akeh wong yukhalifu kang nglayani sapa manhu ing as-sukut. Aja sampe kebujuk wong sing nglayani meneng iku. Ora apa-apa ngobrol iku ya ora. Faqad qala mongko temen-temen ngendika sapa Abu Ali Al-Fudhal Ibnu Iyad radhiyallahu anhu mudhakake mak ing barang makna kang utahe maknane mak iku ilzam netepana sapa sira turu qol huda ing pira-pira dalan pituduh wala yadzuruka ora bahayai ka ing sira apa qillatus salikin sithike pira-pira kang ngambah ora masih sing melu iki mek titik elok ana wae. Oh nah ini masalah al-huda pitutu sing melu kok mek titik elok ana wae gak bahaya nang awakmu. Nah, artine napa? Artine senajan pengikute mek titik melu wae iku sing bener. Ngoten lho nggih. Nggih. Wa iya kalan wedya sapa sira ing awak sira wa turuqad dhalalah lan pira-pira dalan sasar. Wedi awakmu melu dalan-dalan sing dhalalah iku. Senajan sing melu niku napa? Sing melu napa? Akeh, ngono lho nggih. Dadi netepono dalan petut pituduh. Nggih. Nah, ora mbahayai ngawakmu titike wong sing melu-melu iku. Senajan titik nek iku memang turukul huda elok ana. Ngoten lho maksude. Nggih. Wa iyyaka wa turuqud dhalalah wala taghtar lan aja kebojo sapa sira bikasratil halikin lawan akeh pira-pira wong kang rusak. Lho, gak ngoten iku ngoten. Ayo ora apa-apa melu. Lho, gak ngoten ta? Turu melu lho umpamane. Melu partai ndi? Partai iku ae. Lho titik pengkite gak apa-apa tapi kok turukul huda. Ngoten. Aja kebojo sing akeh tapi ya turukun dolalah contoh mawon. Terus kadang tiang lah cenderungnya wakil pengikuti terus apa? Geruduk-geruduk melu ini gak ada pengikuti padahal itu apa? Turukul udah wakot rawainan teman-teman yang mengatakan sapa yang senfi sunani si sunanil baihaki ngriwayatake mak ing barang yaktadhi kang sesuai apa mak ing barang kultu kang ucap sapa ingsun ing ma wa amma ma ana pun ta barang yafaluhu kang agawe ing mas sapa al juhala tu pira-pira wong bodho minal qurra'i saking pira-pira kang ahli maca alal janazati ing ngatasi janazah bi Dimasqo ana ing negara Damaskus wa ghairi halan yani Dimasqo minal kiraati saking maca bitam titi kelawan dawakake wacan tamtit niku nglenggak-nglenggokake niku lho tamtit nglenggak-nglenggokake wacan Quran niku lho. Nah, dados tamtit niku nggih al alhan al maudhu'ah dadi lelahan dados ana kalane bi idkhali harakatin fihi ngelbono harakat mestine mboten dawa dadi dawa wa ikhraji harakatin ngetokno harakat mestine diwaca napa endek diwaca dawa dadi endek au qasri mamdudin nyendek bacaan kang dawa au maddi maksurin dawaake bacaan kang cendek niku jenenge tam tamtit ini ngelenggak-ngelenggokake. Oh, ngoten. Ngelenggak-ngelenggokake. Oh, mun ndawakake bacaan wa ikhrajil kalam lan ngetokake kalam an maudhi'i saking kang diselehake kalam. An maudhi'i ya niku aul kadang mestine diwaca dawa diwaca ndek, mestine diwaca ndek diwaca dawa. Fa haramun mongko iku haram. Bi ijma'il ulama iklawan ijma'i ulama waqad audhtu lan teman-teman jelasake supaya isun qubakh abkhahu ing alane tamtit oh tamtit ku elek wa ghilad tahrimihi lan abote harame tamtit berarti harame tamtit wa fisqoman lan faseke wong
tamakkana kang mungkin sopoman min ingkari saking ngingkari tamtid. Falam yungkirhu mongko ora ingkar sopoman ing tamtid. Wah, wong weruh ngono kok gak gelem ingkar ya fasik iku. Fi kitabi tak jelasno fi kitabi adabil Quran ing dalam kitab adabil Quran. Wallahu ta'ala Allah iku al musta'anu iku zat kang disuwuni pitulung. Wallahu ta'ala Allah iku al musta'anu zat kang disuwuni pitulung. Babu ma yaquluhu man marrat bi janazatun aw ra'aha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. الذين أنعمت عليهم ودعوا عليهم الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa ziyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamna kama rabbana shaghara wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال اللهم إنا نسألك تفقها في الدين وزيادة في العلم وكفاية في الرزق وصحة وعافية في البدن وطوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك الكريم ويا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة قنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد